Ayo. Tuku awu. Awu. Neng Boyolali. Terus? Bu Penewu cantik sekali. Bu Penewu cantik sekali loh Bu. Ayo Penewu. Alah langsung. Pak, rada-rada. Alhamdulillahirabbil alamin. Urat nadi perekonomian. Nggih. Lah jalange udah aku kok. Jalange lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Satu sing gandeng rono nganggo pertalit dadi dipotong 50 ya. Iya wis ora apa-apa, Mbah. Nggih matur sembah nuwun Bu Penewu. Bu Penewu. Jan cantik sekali kok tenan. Lah iki jane akeh lho Sa. Nang kene ana tulisane jane warna-warna iki Pak Lurah. Kabeh kok. Heeh, jane dienggo parikan iki lumayan. Bangun. Nggih. Niki tesih enten melih. Napa malih? Kirim lagu Kembang Rawe. Yang nyanyi Mbak Elisa saking Pak Ngatijo. IKG Pordes Nglipar. Oh. Ini lagi nobar di Bogor. Oh nggih. Nembe nobar. Saking Bogor. Nggih, saking Bogor. Salam saking dikirim. Nggih, lha isih ana meneh. Masih banyak. Masih banyak niki. Iki sing saka Mas Gading tok urung kok sing saka kene, saka Mbak Elisa. Teng selempit. Niki enten melih saking keluarga IKPR niki. Saking Bapak Sukarman niki. Nggih, oh Pak. Gugur gunung. Oh, gugur gunung. Gunung Mas kok yo mayar men ya. Ngono wis pirang-pirang atus ewu. Lah niki napa? Oh ning jerone Ding. Kedap. Sing telaten to engko ndak. Nggih. Heeh, kok ndak ilang. Ojo kayak susu le. Ndak ilang kok. Nah niki nyuwun lagu Caping Gunung oh, sekalian niki. Ingkang nyekar Mbak Tatin kalih Mbah Waluyo. Kagem panitia bersih desa Pilangrejo ingkang taun menika saking warga Pedukuhan Dayangan ugi kagem Pak Lurah lan sedaya pamong kalurahan Pilangrejo mugi-mugi Pilangrejo tetep rejo sak lawase. Amin. Kagem Mas Gading semoga semakin sukses. Amin. Saking Bapak Subandi Jakarta. Saking Jakarta terus niki enten melih niki. Waduh, sekedap. Double telu Kagem Mas Dalang kula nuwun Sinten? Kula sinten? Iso maca ora? ora aku ki. Lah piye? Coba diwakilke kene. Coba diwakilke. Kene aku arep foto. Oh nggih, monggo Mbah. Wah, lah kena. Kula ki ana bunder-bunder 5 berarti kula ndermo. Kula terima piye to? Bunder-bunder 5. Kula apa? Jajal tak ndelok to ngendi? Wacanen sing plentrong mung sik apik. Kula Mbak Suwardi Kali Gede. Oh. Suwardi. Suwandi. Heeh. Suwardi. Oh, Mbak Wardi Kali Gede. Nggih, nyuwun lagu apa iki? Fragmen ketoprak. Jadi lagu apa fragmen? Ampun, siji seminten edan, loro langgam gubuk asmara dipun dangdutaken sragenan. Iki warna loro pamundhute Mas Gading. Nggih. Ya nilainya dikira-kira. Monggo. Kowe mau piro? Tesih Mas Gading. Wonten Sampun telas niki. Nggih. Oh, nggih. saking yen kula nggih wonten chat menika saking Jakarta ugi Pak Putra Dikari Dina Baladewa. Salam hangat bahagia buat sedulur-sedulur warga Laras. Anak lanang Ki Gading Pawukir SS wis jos menggantikan dalang yang ada di hatiku Pak Seno Nugroho. Ada tali asih 1 juta untuk warga Laras. Request langgam tak enteni anggitanipun Ki Narto Sabdo dibawani pelok barang. Pesan untuk Mas Gading saat ini lagi hujan jangan lupa apa iki? Pakai payung. Apa? Jangan lupa pakai mantol. Iya, pakai mantol. Sanjungan teruntuk anak Mas yang lagi pesat kemajuannya. Jadikan sanjungan untuk belajar giat, jangan terlena dengan sanjungan. Bila terlena menjadi bumerang untuk anak Mas. Belajar terus, semangat. Oke. Matur suwun. Dari Boyolali minta
Melati Rinonce tadi Ya. juga Nggih, ada niki wau kirim. saking Pak Dari. Pak Lurah Catur kalian Pak Somet tadi minta lintang asmoro. Oh, Nggih. iya. Ya. Niki arep endi dhisik Mas Gading? Aro Oh, lali janji janjine. spesial Pak Spesial Lurah. Pak Lurah kalih Pak Naryo. Bu Penewu Bu menika Penewu. nyuwun fragmen Minak Jingga. Abot men orang nganggo apa-apa kok njaluk apa. Lah niki Wes ta, iki rasa mikir apa-apa to, Pak. Spesial nek niki wis dulur dhewe. Ya sing rada ijo rada biru kuwi IKPR, kabeh komplit KPR. sak bis saka Sampai Jakarta. Ikatan keluarga Pilang Rejo. Derek ndedonga mungkin sesuk umpamane ning Jakarta kali sing sampe kala Amin. sepingu beda lancar rezekine panjang umure sehat selalu semangat sesuk lasul meneh amin. Amin. Gumun ku anggo rasul do mulih ya, Pak. Iya napa jenenge Mlumpuk. Pak Arif ya Pak Nggih. Pak anggota dewan kayak wakilku. Kok Pak Wakilku piye? Lah, nek Dewan Dewan iki dhuwur. Dewan Perwakilan Rakyat DPR to. Hmm. Dewan Perwakilan Rakyat. Lah kaya iki wakilku gak aku ki rakyate. Ngesel kowe iki Oh iya. Iya, bener. Oh iya rakyate ya. Bener ning wakil Nggih. pikirku ngene. Ya nggih menika sing baku ade ndongake ya, Mbak. Masyarakat Pilangrejo wis mugi-mugi sedaya mawon sampun nglaksanakaken urung apa-apa kok amin. Sampun nglaksanakaken rasulan menika sedaya pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Pinaringan lancar rezekinipun. Amin. Pinaringan apa meneh, Mbak? Rezeki ingkang berkah barokah. Berkah Mugi barokah. sedaya tansah guyub rukun, ayem toto titi tentrem gemah ripah loh Loh jinawi. jinawi. Nggih, amin Allahumma amin. Pokoke wong loro ki kebak pandungan. Lah ya Bakune kuwi kok ditanggapi yo ndongake. Iya. Wis saiki minangkani sing ndi? Sing pundi Mas Gading? Saderenge minangkani niki enten BA dari admin. Nggih. Nggih niki. Nah niki WA ojo lali le kirim doa buat Bapak. Oh, Nggih, nggih. niki kirim doa kagem almarhum Bapak riyin. Oh nggih siap. Nggih. Mas Gading Monggo ingin Mbah, mimpin Mbah apa Walu yang Mbah kang Walu mimpin ya? mawon. Aku ki ora tau mimpin Nah, lho, doa, Pak. biasane mimpin baris aku ki. Kula nggih biasane mimpin upacara ya, Mbah. Nggih ngeten mawon kanthi pakurmatan wonten ngarsanipun almarhum Ki Sena Nugroho, semangga kita ngunjukaken puji syukur donga mugi-mugi panjenenganipun almarhum Ki Sena Nugroho tansah tinampi dening Gusti Ngakareroga dipun papanaken wonten ing swarga jati. Amin. Kanthi menika sumangga ingkang nut agama Islam maos Al-Fatihah sarengan. Amin. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Monggo Mas Matur Yadi. sembah nuwun. Niki caping gunung riyen mawon, Mbah, niki, Mbah. Oh, Oke. Nggih. sidonan. Caping gunung. Caping gunung riyen mawon niki. Ngagem bawa. Ngagem bawa. Jengklengke. Jengklengke wong telu. Wong oh iya. Ha iya wong. Nggih. Lah niki. wong ngene ya lanang no. Ya yo sing jengleng iki sing lanang mosok wedok jengleng. Oh iya. Lah ngono lho manut. Iya. Lanange gur siji kok arep ra manut. Ora apa-apa. Tak apa-apa piye? Nggih, mengke nggih ngagem parian. Oh nggih. Nggih kudu komplit. Siapke sinden-sinden kok Nggih, parian disiapke. ya. Pilangrejo. Hmm. Pak Lurah Naryo ya oleh. Heeh. Sapa iki? Ayo alon-alon, alon-alon Denok wae. tatin. Kowe sing bawa iki kon kowe. Oh nggih. Mbah. Aku ki nyenggaki. Saben bengi. Ngono kok ya. Alon-alon lho Mbak Tatin sing ngendang ora sing biasane. Oh iya iki. Kok nek jenggleng tobat lho hati-hati. Tapi biasanya kendangnya pengen tungdelep tok Iki iki. sing ngendang wis tuwa iki. Wis tuwa apa? Wah. Karepe. Hmm. Karepe ning ijik enom iki. Heeh. Tuwa iki nek cara kambil malah kentrose gedhe kok. Lah berarti kentrasmu gede, Mbah. Wah ora ndek kentros. Mbah. Kambil. Oh aku mbok parut to piye? Lah sare nek tuwa kentrasnya gede. Ngawur, anu Aduh. ngawur. Delok kentrasmu. Walah, titin. Sembrono. Lah salahnya marahi meni kentas. Lah marah kentrase kambil kok ora Lah nduk. jenengan duwe kambil apa ora? Lah duwe nang omah lah nek orang ndelok nang kene iki ya kentras apa.
Wong iki ning ngarepe wong akeh ning ngarepe Bu Newu Pak Lurah Pak DPR lah kok. Lah terus ngapa nek andake kenros? Ya nyono arep delok ngawur lah. Sik ayo. Nyawang. Kok nyawang kenros? Pripun, Mbak? Kok ora pas? Wah, mulai arep ngepaske angel. Lah kok angel piye to? Peteng soalnya. Oh, padahal kaya ngene kok peteng lho. Ning gari mumbul yo ngono. Wong sing ngendang karo sing ngedram kuwi dasare do meterman. Kok Meterman? Sentimen. Wah, kurang dawa, meterman pokoknya. Meterman. Yen memajan. Ora arep obah aku. Lah, Weh ya obah ya, Mbak. Oh, ya. among karo janor kuning. Pak. Piye? Jadi nek pertama iki sen hurung nek sing ora usah kesusu, Mbak. Arep ngapa? Arep ngapa? Ora ngapa-ngapa ya. Tene gegerku ki gatel gek kukur-kukur. Ayo Mbak Elisa. Ayo El. Kembang Apa, Mbak? Kenapa? Kok diwong Kok dadi kok muni matuk ki apa? jeblok ning jero. Cepat jeblok, Mbah. Aku ki wis tau kewirangan lho, Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning ngene wonge wah aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki gringgingen ora kena tak. Lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatrung ki tanganku tak leh niku kleru. Lah sing dijak salaman. Kok ya dadak isasane. Pacitan Serwi Jana. Penak lho, Pak. Gene Rajogeti malah apike pal. Kayo. Bayar diwangi nganti kaya duduh. Piye to ngopo kok diwangsul iki Lah ngopo? kae tak wangi kok kene Mbah Waroyo lah nganti kaya duduh aku. Duduh ki apa, Pak? Duduh ki mudak jangan. Duduh ki matun anu Duduh iki- anu suket ki lho duduh jenenge kene matun. Oh. Paling Mas Gading ngertine duduh iki ngonjangan kae. Nah iya, duduh bakso. Ngeyup, Eh? ngeyup. Kok ngeyop-ngeyop? Bajare panas. Wah, kowe cukup didamoni nek kowe ora.
Ayo parian niki. Iya, parian. Wayahe parian. Anting apa Bu Prastini? Seko nggone sinten, Mas? Mbak Anting. Ya. Wah, pariane jiro lupa 56 itu halu sama. Antek senengan aku sih ndak Soalnya kentekan. ndak kentean kata-kata. Iya. Ana coro. Wah, gilani no. Ana coro. Mencok ning pari. Mencok ning pari. Ning pari iki piye? Mugi warga masyarakat lan ikatan keluarga Pilang Rejo. Salah kowe. Salah. Ning coro. Toro o. Pilang Lah, rejo. Rejo. Rejo nek. Lah yo aku kan wong Ayo. Apa? Ayo. Udah coro. Salah iku. Salah. Salah. Baleni, baleni. sing Rejo. penting Ganti corone karo- ganti. Oh karo O salah T. Betul. ya. Salah napa mboten Pak Bu? Oh. Iya. Musuh masyarakat. Ayo teh. Ayo. Corone ganti teh. Mbah Waluyo. Mbah Waluyo meneh. Oh, Mbah Waluyo meneh. Mbah Waluyo. Ayo Mbah Waluyo. Ah. Bagus rupane. Pandane kok ngayal. Pede temen. Men. Mugi sedaya warga masyarakat lan uga ikatan keluarga Pilang Rejo lancar rezekine. Amin. Amin Pak. Iki ora parian ning maca koran bocah iki. Anu. Oke, Yo, Mbak. Pak. Nih ya apik ya apik. Yo jasirnya. Mbak Anting iki wis rong dina tak omongin nek kene belang kene karo kene saiki wis ora e. Wis ora e saiki. Apa? Nek ana segitigane kene iki. Endi? Kuwi ana segitigane. Awas. Ono, iso ono sithik. Lho. Oh, lho jenenge ya make up. Oh, make up iki cendeke kudu ana segitiga karo ana garising ngono lho. Besok Mas. mbok ya iki njaluk Pak Lurah engko lho tuku aja Viva Bagor ya diunggahke apa ngono. Wis gentenan ayo. Jajare Mbak Agnes. Ayo Agnes. Silak lali. Selak lali gek sing mburi iki kesempatane akeh gek do ngarang. Sing kene ngumumat. Weruh ulah Weruh ula. kok marake guyu. Alah. Ula apa kuwi? Ulah. Ula kok marake guyu. Ulah apa nih? Nek pas ngatnya iki lho, Mbak. Iya. Nek pas ngat. Ulane dagelan. Ula kok ngadeg ki ula. Nah. Kobra. Oh iya. Kayak gur jenggelek orang ngadeg. Nek ngadeg ra iso ya, Mbak. Mugi IKPR sedaya perangkat lan warga Pilang Rejo Nenone none Heeh. nenone nong ning nang nong. ben lengkap. Ya, kelengkapan kok liyane ra duwe kata-kata. Oh, Lah aja ya kan disebut dintekke. kabeh, baleni ya. Masake sing- Mugi IKPR sedaya aliran Apik malahan. perangkat lan warga Pilang Rejo Hae. mugi rukun selalu. Amin. Mau iki lemu. Lah ya, Heeh, bener kuwi lemu palean iki aja mimperang rejo. piye Bang? Pokoke sak bangsa sak negara ngono dadi. Kabeh katut ya, Mbak. Ayo. Ayo Mbak Oriza. Ayo Mbak Risa. Risa. Jajare. Sing rada cekak men ora kalah karo kathok. Ayo. Ya tak cekak ya, Mbah. Ngelikar neng kloso Weh, oh, ngelekar neng kloso. karo kancaku. Weh. Sopo? Kancaku. Oh. Heeh. Mugi warga Pilang Rejo manggih rahayu. Cekak to, Mbah? Sip. Cekak. Sip. Cekak ana ngaos. Yo, Ayo Ika. jajare Mbak. Pariane. Sempurna. Pariane. Mbak Wahyu mikir ayo wis dinggo Oriza. Sapa iki? Gak yo. Pak Lurah iki. Pak Lurah. Pak Lurah.
Ajeng jagong napa pripun? Calon manten. Saniki mawon. Jagung ya ndelok lawe nek ndrek ya juset 50, Pak. Tuku klapa neng Kulon Praga. Tuh he. Aduh neng kene larang kok. Mugi sedaya pamiarsa tansah manggya raharja. Amin. Mbak Ayu, Mbak Ayu. Ayo. Iwak teri Mbak terima ya sing gede sithik. nggo lawuh sego Mangan ae. mugi sedaya warga ingkang nonton wayang ing Pilangreja ing dalu puniki Padha tunggalane. Agnes Ruanting. tansah bagya mulya. Amin. Malah kaya dramaca rapal. Lah ya, Pak. Mbak Neti. Jejere. Mbak Neti. Bu Neti. Adang sego Adang sego. neng pinggir sumur Wah. kagem warga Pilangreja mugi tansah makmur. Amin. Amin. Ayo Mbak Wahyu. Ya, Pak. Ayo. Mengke lurahe Bu Prastiwi. Nggih. Ana buta Heeh. Napa? ilang sirahe. Waduh. Lah kepiye? Lah iki gembung. Ah kok iso diteni nek buta? Gede. Gembung. Gembung tanpa sirah. Ana buta ilang sirahe kagem sedaya warga Pilangreja mugi kinabul Heeh. Kok mugi kinabul panjangkane. Amin. Yo, terakhir. Ayo Mami. Wajan le putih he. Sapa? Saka kene ketok putih. Sok kene ketok putih banget. Kebaya ireng. Ora telek cecak. Ora apa-apa le nuwun. Ya sami-sami nggih. Berarti kowe cecake lah aku teleke. Ora masalah aku cecake kok. Ning Beringharjo. Heeh. Ngopo? Ngopo-ngopo ya band musike. Atos iki. Aku ya atos kok. Heeh, ora apa-apa. Yo. Didone ning Beringharjo. Tuku tahu. Olah golek tahu ning Beringharjo. Pak Lurah Sunarya. Proposal. Brodol apa piye? Salah sampo. Pak Naryo di sawerane. Kae. Oh lah iya tunggal dene. Les sukses. Sukses. Iki arep parian nggo sapa iki awak dhewe? Sapa? Sukses. Arep parian nggo Pak Naryo, tesih mboten Pak Naryo. Engko tuas kene parian ora nang ya silakan. Kowe pari ana mbok menawa isih ana koret-koret. Ayo nih. Ayo. Oh DPR Pak Arif Yono. Pak sinten? Pak Arif Setiadi. Pak Arif. Nggih. Aku angel Arif ki apa? Nggih sarene. Pak Arif Pak Arif. Oh, Arif ki F ta, Pak? Ya Arif. iki mburine i ngono wae. Oh ya. Tak warai yo, ning kok diparo yo. Dadi wong urip ngono lho. Tuku Arif. Nah, ngono ya kena. Cacahe 5. Terus Kagem Pak Arif mugi panjang yuswa. amin. Amin. Meneh ora metu po
Metu. Ketoke metu ketoke. Metu. Metu ning alon-alon ketoke. Nggih. Aman tarif. Sik, aku nyoh iso. Ya kene gua. Aku ya varian Tiga sapa? sing kira-kira metu sapa. Golek ana sapa Pak? Siro lupat mana Pak? Mulyono, Pak Mulyono. Pak Mulyono. Mulyono. Apa enak iki? Apa ya iki ya kira. Sapa ayo? Nang si ana kok nyunggi asbes. Mugi Pak Mulyono pinaringan sukses. Amin. Endi? Rasa. Aku tak dadi jaksa. Lah ngapa? Nuntut. Nggih, iki nek ora tak duni repot malike kok. Aku ya duwe nek meng parian. Turun. Arep proposal aku ya. Ayo Mas Kevin Gajal, ayo. Coba. Apa ayo? Buku awu Awu. neng boyo lali. Ning boyo lali. Terus? Bu penewu cantik sekali. Bu Penewu cantik sekali lho, Bu. Oke. Ayo Penewu. Alah, langsung. Pak, rada-rada Open back. Alhamdulillahirabbil alamin. urat nadi perekonomian. Nggih. Lah jalange udah aku kok. Jalange lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Nah. Satu sing gandeng rono nganggo pertalit dadi dipotong 50 ya. Iya wis ora apa-apa, Mbah. Nggih, matur sembah nuwun Bu Penewu. Bu Newu. Jan cantik sekali kok tenan. Ya iki jane oke lho, Sa. Nang kene ana tulisane jane warna-warna iki Pak Lurah. Kabeh kok. Heeh, jane dienggo parian iki lumayan lho. Lah iya, Pak Ridwan Samroni, Pak Isu Pawarto, Pak Aris Widartono, Pak Suryanto, Pak Muhammad Nur, Pak Bu Sri Handayani, Pak Suyono, Ferry Hermawan, Lilis Haryani, Sugimin, Suroto, Wahyu Fajar Nugroho, Widodo, Suwarno, Bambang Mulyono, Sumardiono, Suyadi Mugi Panjang Yuswa. Bablaske parian. Iki mau jane ora usah diwaca kon motokopi gek dindumke wae. Oh, Kasine Mbak menawa arep parian yuk. Oh, kuwi mau lho. Nggih, mboten napa-napa. Iki wis diwaca kabeh wis diaturke. Nggih. Nggih, matur nuwun diteruske ya. Panas udan panas lengaling cepe gunung Tekek lorek. Oh, tekek lorek. Tekek lorek dah sira. Tekeke ra mangkat. Ora Oh, pas lho padahal iki ya pas ku lorek. Oh. Ora, aja nyindir tatin kowe iki. Lah Kok ngapa? nyindir tatin? Tatin iki rapet kok ning ngene ngerti. Tatone tekek pripun? marep medun ngono. Ono tatone tekek. Ono tatune tekek ono. Tato tekek marep ngene anggere seminggu ratus tatone marep munggah. Lah ngopo kok iso marep munggah? Mbok tekek kowe kok ora betah. Ngawur wangi ya. Yo wangi. Kaya tekek dinae mbakku. Piye nek mbakku iki? Ora. Melayu-melayu mergo nguber walang, mlumpat betrek kok kencemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Lah piye? Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lah aku dhewe. Nyayata saka Wonosari warga Pilarejo sugih rejeki. Amin. Nuwun
dalu menika monggo dulur sareng sareng dadonga mugi tansah pinaringan kalih sampe kala nuwun sewu rak bapak lurah lengarake rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah Pilang Rejo desane Gemah-Ripat nuwun sewu katur bubanewu piyayine sumeh ora kena nesu-nesu semua program itu agar maju supaya kapanewon sansaya rahayu nuwun sewu bapak anggota dewan letangi esuk ora kena tangi awan gendang siram sarapan budal gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan nah iki ikatan IKPR tak dongake hartane maher-maher nadyan sugih ning ora kena pamer karo dulur digedheke le solider nuwun sewu ibu ngagem jilbab putih kae ngono jare dulur perlambang suci nek ahorot yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggon desa wanglah katon alam nek saiki dulur pancen jaman hebat nek kok isih ana menungso sing padha nekat lah apa bener nek donya wis arep tamat kono geger diancam gegene ramekan mula dulur kabeh ayo eling mring pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh mung gaduhan bondo donya yakin dulur iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir semene wae anggonku parian nek okeh-okeh mengko mundhak kentekan saya wengi iki anggone wayangan supaya lakone iso kecekel kena kanggo tuntunan pinter ya kok ngene Pinter tenan ya. iso ketemu solider barang ya wis agene kalau pinter kita delik kene aku Lah pripun? Oh, delik. Nadyan wadon satu banyu
Bogor. Komplit sampun. Berkaipun nggih. Dari KPR nyawer-nyawer iki mau. Nggih wonten saweran saking Pak Sinten ya. Oh, Pak Agung nggih matur sembah nuwun pokoke kuasa teles sing kuasa sing males. Amin. Nun Blenggor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Blenggor. Wah, C. bleng iki mlebu. Gor iki turu anggere mlebu nggih turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Ana Lintang Asmoro juga ada. Niki nggih anten melih niki mlebet dua lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Dek niki saking Bapak sinten niki, Mbak? Oh, kene tak bocor dulu Wis sih. monggo dibot. Saking Pak Lurah Sunaryo kayak. Oh, nggih. Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan. Nggih, Pak Jakarta. Debawa Sriuneng mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak ini? Nah niku Ora iso maca jeneng aku enom. Kena Nih, Jajar. buat ngene kok ya. Dani kok. Nyah, iso ora? Sing endi? Ki ngisor ini ngisor. yuk. Sukarman? Nggih. Oh. Suralaya. Usah Suralaya. Pak Haji Sukar. Kita, Pak. Suraloyo. Betul Pak ya? Su. Oh ya oke. Iya, lah bener. Iki nek bener berarti gua aku iki. Ya. Spesial dulu yang paling Iya, bisa ini dewe buat- lali janjine. Yang kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben Oke. minggah gur. Kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah ngene. Anggo peranan gagahe. Bagus lurah yang iki barento apa penghargaan lurah Penghargaan, baik ya. sing Mau- disayang masyarakat Mau oleh piala. piolo. Piala karo Oleh amplop ya. piolo. Mbak, anu mriki Pak, wonten tengah Pak, nggih mboten jero kok Pak nggih. Gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. Pangandikan rumiyin Pak Sunaryo. Kula wae pun pangandikan kathah. Wala beda pelimbuhan nonton wong 5.000 Pak. Oh, nggih. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Nggih. Mandharamel Pak Newu sedaya KPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Lho wau Mas Gading saking Bung Kalma wau lali kita wong diwa. Bu sinten? Pripun? Saking Bung Kalma. Bung Kalma. Niki, nah niki Wah, tesih niki. niki.
Niki kula baca riyen, Pak. Nggih, dipun waos, Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama Bum Kalma, Batur Agung Kapanewon Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara Wargrosnu di Komplek Pasar Ngawen. Ngawen. Atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu Lali Janjine. Oh iya. Ya niki. Iki mau sing diceritake karo Pak Lurah luar biasa. Asetnya udah berapa, Pak? 15 miliar. 15 miliar. 15 Luar biasa. miliar. Ini luar biasa. Ini kita senten Operasinya. pesane meleh niki, Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wis didongake do iso nyaur utang kabeh. Ora apa-apa, utangi ra apa-apa no paribasan kae kota gondol wewe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae wis. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Nggih. Ya, ben perputarane apik perekonomiane iso jalan. Iya. Utang ora apa-apa sing penting ora lali nyaur. Ngarung. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah Nggih. ten Wargrosnu Ngawen. Ngoten nggih. Wargrosnu. Warung grosir Nusantara. Nusantara. Nggih. Ngawene pundi wau, Pak? Pojok Pasar Ngawen. Pojok Pasar Ngawen. Minggu Kulaan. Nek dinggo kulaan sembako. Nggih. Ya, silahkan dilarisi buat Nggih. rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak Lali menika. janjine. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun mandap Dan lho, kok Pak. mundur terus lho, Pak? Maju nah, ngono Nggih. lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Ben Pak, aja Lo mundur. ora iso nyanyi lho niki. Pak Lurah ki ora kulino maju wong kulinane gurbek. Lah kipere sapa kipere? Dalan. Lo mundur meneh. Sidene tambahi mboten niki. Arek nyeleke Arep. nyawer wae. Oh, lah jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Nah, joget saged ta, Pak? Iso. Ah, joget Nah, mawon. nggih. Nah. Joget, Pak. Aku ora arep endo wae lho. Wah, lha Pak Lurah ki pengen arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten napa-napa gitu. Nek lurah iki perintah lho, malah Wah. nyanyi. Wah, niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho, Pak. Nah. Nggih, kula perintah, Lah- jenengan sing nyanyi Lali Janjine berdua. Oke. Nggih. Lah, Kowe iki termasuk lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik kaya Ayo kesusu. Rada awel iki rada awel. iki kan iki Pak Lurah, iki Pak Dukuh, iki Budukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu Lah, gelem nggih, ngono lho. Oh ngono lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Lah iya. Saiki iki RT udah dipanggil RT. Napa? Kepala daerah tingkat 7. Kok tingkat 7? Saya ono tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, Heeh. bupati tingkat 2, Heeh. penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Nah, toh? Iya. Terus dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane anggane sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu ini Pak RT sing maju kok nek. Saiki jenenge ganti to. Apa mau yo wis diitung ya sekarang. Wis. Nggih lali janjine, Pak. Ya. Eh, Langsung ya. Nggih, langsung dangdut ke.